adanya pemimpin yang adil, kaum ilmuwan yang berbakti, kaum hartawan yang dermawan, kaum fakir miskin yang tidak putus asa, serta didukung oleh kerja keras, gotong royong, dan berdoa kepada Sang Pencipta. Hadirin dan pendengar, selanjutnya kini kita simak sambutan Bupati Cilacap yang segera disampaikan oleh beliau Ketua Pepadi Kabupaten Cilacap, Bapak Dr. Andes Sudaryanto Purbocarito. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati Kepala Stasiun RRI Purwokerto beserta stafnya, rekan-rekan pengurus Pepadi Kabupaten Cilacap yang hadir di halaman RRI Purwokerto pada saat ini, yang sangat saya hormati pengurus kecamatan atau ketua kecamatan Pepadi di masing-masing yang hadir, saya hormati Dalang Sodikin dari Kecamatan Sugian yang saya hormati. Sebelumnya marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini telah melimpahkan taufik hidayah pada kita sehingga kita bisa bertemu dalam suasana yang sangat menggembirakan. Sebelumnya saya mohon maaf, saya tidak mendapat amanah dari Bapak Bupati, hanya kebetulan Bapak Bupati pada malam hari ini tidak bisa hadir karena beliau ada acara di Jakarta dan bersama Kepala Dinas Pariwisata, sehingga saya mohon maaf tidak membacakan teks atau amanah dari Bapak Bupati. Tapi yang jelas kami dari keluarga besar Bapak di Kabupaten Cilacap merasa bangga
merasa diberi kehormatan yang sangat luar biasa atas kepercayaan RI Purwokerto terhadap Bupati Kabupaten Cilacap, yang mana pada malam hari ini supaya mementaskan salah satu anggota Bupati Kabupaten Cilacap. Sengaja kami memang memilih dalang-dalang yang istilahnya masih kelas B, karena supaya mengembangkan dalang-dalang yang belum tenar, sehingga jangan ada pemikiran bahwa dalang Cilacap ora apik. Memang ini dengan kerjasama dengan RRI, maka kami tampilkan dalang-dalang yang istilahnya di kelas B, bukan yang A. Untuk itu saya merasa terima kasih sekali, dan dalang-dalang Cilacap yang jumlahnya sampai 300-an itu pun saya gilir, Pak. Jadi tidak sekaligus, harus ini, harus itu. Kepada masyarakat Cilacap khususnya juga saya merasa terima kasih atas kepercayaannya, dan saya hanya menghimbau kepada warga Cilacap khususnya seniman, menjelang pilkada di Cilacap yang tanggal 9 September 2012 ini, saya menghimbau atau mengharapkan yang kondusiflah, sukseskan pilkada Cilacap, sukseskan pilkada Cilacap dengan suasana yang kondusif. Jadi walaupun beda pilihan, beda dukungan, saya harap khususnya keluarga besar Bupati jangan terpecah belahan hanya karena pilkada. Cilacap yang sekarang ini sudah mulai membaik, tenang, insya Allah ke depan akan lebih baik. Apalagi program Pak Bupati dengan bangga membangun desa yang sekarang lagi giat-giatnya, insya Allah akan membawa Cilacap yang bertatun, toyibatun, warubun, wabur. Saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada RRI Purwokerto yang senantiasa selalu nguri-uri budaya wayang kulit. Karena dewasa ini hanya RRI lah yang masih bisa bertahan, dan dengan dana yang sangat minim kita masih bisa berjalan. Semuanya adalah demi kesatuan dan persatuan, kelestarian daripada seni wayang kulit yang merupakan salah satu kebanggaan atau aset dunia. Saya kira itu yang perlu saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan pendengar, selanjutnya akan diserahkan piagam penghargaan dari LPP RRI Purwokerto kepada dalang anggota Bupati Kabupaten Cilacap Ki Sodikin, yang akan diserahkan oleh Kepala Seksi Siaran Bapak Yogo Sanjoyo SH. Ya, hadirin dan pendengar, kita masih menantikan penyerahan piagam penghargaan dari LPP RRI Purwokerto. Ya, saat ini piagam penghargaan sudah diserahkan. Ya, tepuk tangan ya kepada dalang anggota Bupati Kabupaten Cilacap Ki Sodikin. Selanjutnya, Ki Sodikin, anggota Bupati Kabupaten Cilacap ini, juga akan menerima tokoh payang Prabu Jakabumi yang akan diserahkan oleh Ketua Bupati Kabupaten Cilacap Bapak Dr. Andes Sudaryanto Purbocarito. Ya, hadirin dan pendengar, tokoh wayang Prabu Jakabumi saat ini sudah diserahkan oleh Ketua Bupati Kabupaten Cilacap Bapak Dr. Andes Sudaryanto Purbocarito. Dan hadirin serta pendengar yang berbahagia, kini saatnya yang ditunggu-tunggu, Ki Sodikin, anggota Bupati Kabupaten Cilacap, menuju Pageliran untuk mementaskan cerita Sekar Wijaya Kusuma. Sekar
Nuwun para miyarsa sugeng dalu saha sugeng pinanggih malih lumantar kiaran Ringgit Purwos Dalu Natas RRI Purwokerto. Pasugatan Ringgit Purwos Dalu menika babar cariyos Sekar Wijaya Kusuma. Kados pundi cangeping lampahan Sekar Wijaya Kusuma, sumangga sami nyatitaken godhaipun Ki Sodikin, anggota Pepadi Kabupaten Cilacap. Pasugatan Ringgit Purwos Dalu menika kairingan karawitan Sanggar Jakatarup ingkang dipunpandhegani dening Ki Sunarjo kanthi rinengga swantening waranggana Nyi Rusmiati, Nyi Esyana, Nyi Wiwin Windarsi saha Nyi Sukinem. Para miyarsa sugeng mriksani lan midhangetaken ngantos dumugi paripurnaning kiaran. Nuwun. Pandawa, ya Mas.
tresna konesken nis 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 wicarane katyo carananing raja we
Wahong wilahing jati nuhuni hajat-hajati leluhur Nuswantoro. Tapi uluk salamulyo kepareng kidalang ambit hamiwiti ambuko wigatining carito ingkang saklangkung lungit soho wingit ingkang karipto pengku babaring soho bebaraning gak iping urip carito ingkang karipto dening poro brahmono poro pandito miwah poro pujongo ing Nuswantoro amri hambudoyo sejatine prika manungsan wonten ing bumi bineka tunggal ika ingkang karangkum dening nyawi jine tabuh gamelan lumantar gelar seni pakeliran wayang ing pangangkah amri saged laras-leres lakune manungsa punika ukara ukiran seni rasaning urip kang kakukut saha kawujud lan kagelar jagat alit ingkang komplit yekti sayata hamengku dening purbaning para titah langit ingkang namung kaasta panguwasa tunggal dening ciptaning kang gawe urip ya iku Puhung Gusti kang Maha Siji Maha Suci Maha Mulya Maha Welas saha Maha Asih. Duh Gusti kang Maha Tunggal kang kuwasa murba dumadine gesang kula lan sedaya titah sak jagat raya tuhu kula ngaturaken sucining sembah ing batos kula ingkang Puhung dateng paduka kanthi lapal la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tegesipun sinek-sinan jagat sak isinipun kula ngangkeni bilih boten wonten ingkang saged nyipta urip lan patine jiwa ing raga kula ngejawi namung paduka Gusti ingkang Maha Tunggal mila namung dateng paduka kula nyembah saha kula nyekseni dene sifat sukma sarasa ing raga kula lan ing saben-saben manungsa punika mengku utusan paduka ingkang kedah amar makruf nahi mungkar kanthi sesanti sura dirajaya ningrat sruh brasta tapaking ulah dharmastuti muga kula kiyat ngelampahi ada dasar sifat sukma ingkang becik moh nglarani lan moh dipun larani moh gawe loro moh dilarani langkung becik alowong kula dipun larani timbang kula nglarani sapepadaring titah lan ingkang saklangkung langkung ngipun becik kula tesih dipun larani tesih saged paring bebungah muga sedaya menungso saged dados rahmatipun jagat mila saking menika saala-alane manungso mesti ana lan baguse lan sak bagus-baguse manungso mesti ana lan alane ngejawi ingkang sampun dumugining kasampurnan menika sayekti ungele sahadat sejati utawi sahadat jawi ingkang kedah saged hamrui dununging sang gesang ing telenging jiwa ragane saben-saben menungso ugale sahadat sejati ing saben-saben menungso kelampon kagelar ing toto rasaning lair eyak tinuwuhake pakarti dharma dharmaning urip kula ing dalu menika kanthi pakarti dalang kidalang tuhu sambat muga pinaringan kiyat saha rahmat yakti kidalang yakin boten wonten daya saha kekiatan ngejawi saking paduka ewadene sifat geni bumi banyu angin saha sedaya sifat makhluk ingkang kelebet ciptanipun paduka lan tetep wonten ing pangreh panguwasa paduka ing antawisipun gaibing surya candra kartika gaibing patra gaibing wreksa gaibing sato gaibing roh leluhur
gaibe indang danyang priprahyangan ingkang reksa saha beksa urip ing tratah bumi mriki khususipun lan sak tratah jagat umumipun kidalang asung secala mila ampun ngantos kaget ing rasa bilih nderek kasebat ing carita sapunika ingkang dumunung wonten ing daratan utawi ing dasaring lautan keporo ingkang dumunung wonten wana bebodotan kidalang amit ampun ngantos ngiri gudo dateng sedya mulyanipun menungso ing jagat raya awit namung kamulyan putra wayahipun manungso ingkang saged nderek mbuka lawanging swarga munggo ing roh leluhur lan bangsa alus ingkang tesih nandhang cintraka wonten pangayuranipun Kang Maha Kuwasa tegesipun arpa tobat kaya tobat bangsa jin setan prih prayangan boten saged dipun tampi tobatipun klamon boten nderek yang koyung sedya mulyaning manungsa Duh Gusti ingkang Maha Gaib Maha Ngasta samubarang ingkang nyata nadyan boten wujud palilah ana kula mbuka wiwaraning kandha babagan kaibeng urip urip ping jagat raya klebet jagat triluka wonten pakeliran menika sumpah sejatine menika gaib urip yekti menika gaib ingkang mongko kula ngertos sejatine ngilmu gaib menika ngilmu wewadining bumi ingkang sinengker dening yang jagat pratingkah lan wonten satunggal jalma ingkang saged nyipta bibit kawiteng urip menika aturing ukara jatining rasa ingkang ada dasar tetesing iman pribadining sukma sarasa kinarya utusanipun paduka kang dumunung ing raga kula ingkang satuhu tulus tulis ing kandha pinaringana ngapura amri kula saged nuhoni gesang mulya ing alam dunya lan ing tembe tetep kabukaaken lawanging kaswargan utawi kasampurnan Duh Gusti pindah bali kula nyuwun pangapunten dene kula kumawantun miyak babaganipun gaiping urip ingkang nyata-nyata namung paduka ingkang saged nyipta saha ngasta boten ateges kula ngembari panguwasa paduka sumpah kula boten saged nyipta lan kuwawa ngobah musikaken satunggaling jalma nanging saking adrenging rasa lan kelebet kewajiban kula biwaraken babagan panguwasa paduka ingkang hasipat gaib mila menika babagan gaib kedah tansah dipun medhar dhateng saben-saben manungsa sak katurunan-katurunanipun sinegek ingkang murweng kondo kinarya pambukaning carita ingkang wonten pundhita punika ingkang wonten negara Dwarawati negara Dwarawati negara ingkang panjang punjung gemah repah loh jinawi kerto toto turaharjo panjang tegese dawa-dawa mula marang pucapane luhur dhuwur kawibawaning nalindro sinten to jejuluke nalindro Dwarawati wis ana lan perangane klamon ratu jejuluk klamon pendhita peparap lambon dewa iku wisik Nalindra Dwarawati jejuluk Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Narayana Nalindra panitise gong binatara Nalindra panitise Wisnu gong binatara mila winastan Kresna awit cemeng
terus lo dirani pun sinento ingkang pinar alenggah monggo ing ngarsa pendito saking pertapan Sukolimo penditane pun keraton Ngastina Nuhu Ari Respati keparang rawuh wonten ing negara Dorowati sinten to sapungkuripun putra Dorowati Raden Samba Wisnu Broto saha ngiriaken senopati adeg Agul Agulin Praja Dorowati ingkang kekasih Raden Haryo Setyaki boten katun pisuwaripun patih pidhato putus para wajib ingkang nama Patih Udawa pasewakan mambak-mambak blebar lir samudra rob nalika sakmono Sri Nurata dereng kersa babar sabda kawi jiling lesan rupa candra sasi nabi Budoy budoro roning medhi Mereka
leladi langlan menyangse songko wayahnyo lakyo song mara rinenggo ing apa Tiono Sirman Sirman Doyo Mandoyo sekaring kismo jaladri kapitaning Soryo tiniwang kowo sumumbur sumumbur saking sariro ri sekaring nalindro lelo lelo risang Sekar Nalendra Sukming no rum setyo asmoro tewo tewo tanding tewo tanding sup ming no lo saliro madibyo dibyo dibyo jayeng sri
Moho Prabu Alon Ngendiko ana jiwaning sun kapermana kados pilenggah rawipun paduka bapa pendhita saking Sukalima pasenggan panakrami katuran paduka bapa pendhita saking Sukalima bapa pendhita Durna bapa pucuk blegeduk monyor monyor pit gantil buntute kisa pasenggan panakrami nipun paduka nggih anak Prabu anak Natandrawati dahat kula tampi ndadosaken lega legawaning tias panahipun ingkang bapa kula boten namung puja-puji ingkang bapa kula katuran paduka nggih anak Prabu Natandrawati gurawalan pamundhinipun putra jangan dikakulo bapak pendito sakondripun kulo tampi kulo pun di dadoso bawa leksono kulo mubuhono dateng kawicaksane pun putra jangan dikakulo mugi-mugi buatan namung mwe dateng bawa leksono soka santosane pun bantu kegeran anak Prabu mugi-mugi dateng doyo kawelas kasehe pun Gusti ingkang morbing tumati sumawana kewulanipun paduka nggih anak Prabu Pita guna mboyo tau paduka rawuh wonten ing kraton Drawati katuran pirarak enggah ingkang sekeca bapa pendhita sampun mboten kirang sekeca nggih anak Nata Drawati putranipun bapa Samba kula nuwun dawuh sabda pangandika Dewaji pepunden kula sungkem pangabektinipun putra paduka kula katuran paduka Dewaji pepunden kula sewulepat nyuwun gunging samudra pangasami putra paduka kula marok sowan wonten ngadiantara mbok pilih kirang sibo saha sitanipun dateng tiyang sepuh Dewaji iya wis ora dadi baya pengapa wis jamak lan lumrahe Samba pangestune pun bapa tampan ana gurawalan pamundhinipun putra paduka kula Dewaji pepundhen kula kula tampi muwi dhateng bawa leksananipun putra paduka Kanjeng Dewaji pepundhen kula iya muga-muga Samba arinipun kakang Setyaki Raharjo Piswane jeneng sira. Kula nggih Kanjeng Gusti Prabu. Piswanipun ingkang rayi kula. Boten wonten pambengan satunggal menapa sungkem pangabekti kula katur paduka Kanjeng Gusti Prabu pepundhen kula. Iya suntompo bali padha-padha. Welah satrianing praja Ndrawati suba sitane pancen mawa tata ana pamrih lan parane yen to sungkem marang panjenengan ingsun wis dadi lan wajibe lamun sembah iku muhung marang Kang Murba dumadi suntompo Setyaki arinipun kakang puja puji astutinipun kakang uga kebat katampiyo inggih gurawalan pamundhinipun ingkang rayi paduka kula Setyaki mugia handadosaken pawelaksana iya pinarak lenggah ingkang sekeca Setyaki sampun boten kirang sekeca Kanjeng Gusti Prabu pepundhen kula akang pati udawa kula nuwun dawuh sabda pandika sinuwun sungkem bekti kula katur paduka sinuwun pepundhen kula
Satriya Suntompo bali podo-podo pangestuning sun uga kebat katampiyo Kakang Pati. Kula nggih. Kula tampi kula pundi dadosa bawa lesana kula. Muwuhana dhateng daya kasantosanipun. Engkeng wrangka paduka kula. Iya muga-muga. Saking mriku Gusti, yadong dawuh, yadong dituka mawantu-wantu. Tinimbalan ngarsa paduka sinuwun Prabu. Badhe wonten serepan dawuh menapa samekta ing ati sawega ing diri. Engkeng wrangka paduka kula patih kudawa. Nyendikani dawuh paduka Kanjeng Gusti pemuden kula. Alon-alon den alireh wong karsa mboten sandi. Heneng-heneng iku mahanani dadi ngaturake pambagyo kelawan bapa pendhita wis tak aturake keparang ingkang bapa kula nebun-nebun enjing sejawa sonten wonten ari palenggan menika sak yektinipun senajan to ingkang bapa kula mboten tinimbalan rawuh nanging ingkang bapa kula ngrawuh wonten ing paduka Kraton Drawati wonten ngarsa paduka ngger anak Nata Drawati. Kangge ampun paring deduka ingkang bapa kula namung sipat dermi anglampahi dharmaning wajib dados tiyang asepah. Monggo ngger anak Prabu paduka babar ingkang dados wigatinipun piswanan wonten ing ari menika. Lan ing sak mangkenipun ingkang bapa kula iki badhe nderek klungsur-klungsur atur saperlu nebu-nebu enjing Jawa sonten ingkang sampun kapireng tumeki manca praja ingkang sampun kapireng tumeki panca lima meka ning ampun dipun wastani sak mangke ingkang bapa kula nderek nyampuri urusan Dorawati tan samarpa boreng sukmo sinok moyong winah iwe ngasepi senempen terangeng kapu kaning warana tarlen liyep layaping kaloyo pindha pesat Pinusuk ping rasa jati
sanjraheng kang pus pito arum kasliring samirono mri sekar gadung gandani roko ngas maweh raras renane Indriyo Bapa pendito saking Sukolimo Bapa kula nuwun dawuh sabda pangandika ngger anak Natandrawati pito guna mboyo tau angih nuwun sewu bapa penito rawuh paduka wonten ing negari Dwarawati mriki mboten tinimbalan mboten ateges kula kawratan janur gunung kadingaren legok ketingalipun wonten rawuhipun paduka ing semu badhe wonten wigati ingkang sak klangkung menapa bapa pendhita menika wonten cecala saking kadang kula saking Astina Yai Prabu Sudana menapa kados pundi mboten mboten hangin nuwun sewu nggih anak Prabu anak Natandrawati sayekti kula dipun wastani lingsem nggih mboten lingsem dipun wastani kula menika dados pendhita ider nggih mboten anggih kula mboten wastani bapa pendhita menika dados pendhita ider inggih kula yakin paduka menika anak Prabu Ndrawati menika nalindra ingkang wicaksana mboten ni mangke mboten dipun pun panjenengan menika badhe wastani kula dados pendhita ider wangsun nyuwun dipun sangone niku mboten namung ingkang bapa kula nggih nuwun sewu ingkang bapa kula nderek nyuwun miterang awit pawarto ingkang sampun makantar-kantar kondang ing manca negari dumugi ning Sukolimo mriku kula midanget nuwun sewu nggih anak Prabu kula midanget bilih kembang Wijaya Kusuma jimat kagunganipun paduka nggih anak Natandrawati menika sampun sakwetawis dangu ical saking gedhong pusaka ingkang menika nggih ingkang bapa kula menika rumaos nderek priyatos ingkang bapa kula rumaos kedah bela rasa awit napa kula mangertos ing tembenipun paduka nggih anak Prabu badhe dados botoipun perang Baratayuda ing kadang Pandhawa kelamon ngantos kembang Wijaya Kusuma menika ical boten saged dipun panggihaken mangkel kalindhingipun ngamarta nggih Pandhawa Pandhawa niku murid kula sajroning batos kula tetep awrat dhateng Pandhawa awit napa Werkudara kalian Janaka niku murid kula senajan kula niku nderek yoga siswa kula ing Kurawa ing Astina ning ati kula tetep abot kalian Pandhawa makaten bapa pendhita matur gunging panuwun inggih anggih kepareng matur sakwetawis menika sayekti babagan ingkang namung dipun ngertosi
dening ingkang putra kula Kewala. Nanging tebih bapa pendhita saking Sukalima kula angeni bilih sampun sak wetawis dangu kembang Wijaya Kusuma menika ical saking gedhong pusaka. Sampun sak wetawis dangu kembang Wijaya Kusuma ical saking gedhong pusaka. Mila saben-saben pasewakan agung ing Kraton Drawati, piswanan agung ing Kraton Drawati mboten namung ingkang kula penggalihaken, ingkang kula rembug anggih icalipun babagan jimat kembang Wijaya Kusuma. Lah saking menika nggih, ingkang bapa kula nderek priyatos, ingkang bapa kula nderek prihatin.